Jaladara Sinuwun monggo Parana kejaring penggalih sampun ngatos paduka menika lokro awit dadosan ingkang mapan wonten negari Wancawati. Kula pun griya ingkang minangka dados tetuanggane para wanara kula pitados ingkang ngersakaken paduka sinuwun lengser saking keprabon menika tiyang ingkang boten anggadhahi raos matur nuwun dumateng paduka Prabu. Monggo Koko Prabu. Kula namung ngantu-antu dawuh paduka Prabu Rama Wijaya. Kusmana yen pancen kabeh wanara wis ora nrimake Prabu Rama Wijaya minangka dadi narendra. Ayo Di, lunga wae saka Pancawati. Ayo bali urip ana madyaning wana sedhi. Menawi mekaten sumangga Koko Prabu kula dherekaken. Mangke rumin sampun ngantos paduka menika anggadhahi raos kendho saha ngloko ingkang kados mekaten. Nika namung sak perangan alit kemawon nyatanipun taksih para kawula ingkang betahaken lekas paduka Prabu Rama. Sinuwun kula boten badhe kelapan bilih paduka menika titis Sang Hyang Suman inggih Bathara Wisnu ingkang ngejawantah reksa jejeking caritane satriya linuwe kang mardi ing kautaman tan pegat mring pangestine. Oh Yai Narpati kula wonten dawuh sinuwun. Bareng siadi paring dawuh kang kaya mangkono kaya kadodok rasaning atiku. Awit ingsun miteni praja Wancawati bisa nganti dadi kaya mangkene iki uga merga pambiyantune para kawulaku lan sang pamomong agung yaiku Bathara Isma ya Kyai Lurah Semar Badranaya kang wenang andum kabagyan. Nanging ing ri kalungguhan iki wujuding sang pamomong katemben oncat saka praja Pancawati. Mula kang saka iku Yai Anoman ira ndak utus matura sowan marang Karang Kadempel saperlu ngaturi Kakang Badranaya keparenge kaboyong ana Pancawati minangka dadya sarana nyirep dahuru ana praja Pancawati. Nggih. Kang Trata dawuh paduka kepareng nuwun pamit. Duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri Anoman.